perawatan wonten Mas ya anak kula. Kok iki pati wonten iki. Kan termane kan kok menimbul dhateng kas sampe anak kula anak anak. Jangan kentorong kesembahan. Boten wonten ingkang damar ulanipun ingkang wonten damar ulanipun damar menika nggih layak menika ulan menika layak. Boten wonten yang saya ingin wonten pun sing ngalami damar ulan. Mengapa ini berlaku dados pertanyaanipun ya kayu enten. Bagi untuk pundi penjara lagi kula. Kula badhe matur dhateng pundi ingkang nami damar ulan. Parang kula nyuwun pamit. Kula badhe matur ingkang nami damar ulan. Manggihaken ingkang pun Pak wonten pangapunten panjenengan tenang. Monggo klatur dipiyambak. Wonten. Iki malah ya itu ngomongnya ora iso ngendika. Iki banjur piye Damar?
Kemarulah. Aku tak bukan bertakal minat pun tak. Tidak mungkin di orang itu. Pakai kata prajuritan itu pakai kundilan itu ingat jauh kita. Nyuwun pangapunten Negara Pak. Suwan kula wonten ngarsa panjenengan. Ingkang supados lumegaraken bukti. Wonten ing sayem bolo ingkang sampun kawadar dening Kyai Bupati Kenton. Nggih. Mikolo semanten wonten sayem bolo ingkang saged migas jangganipun Bupati Lambangan iki disebut Kanyoko Sipdi setelah pemimpin mangkin ingkang saged ingkang karya itu pun kami sayang borong menika pun kamar nanti pekapan ageman rasukan ingkang kagem nikaten itu tondo bukti bilih kamar ulang kami sudah pinuntut mau tondo utami kita mata berpondong kata 50 tahun Oke. Selain berkatan, wajib terbunuh. Membuat pelaturan yang kemarin, minang keputusan berasal datang di minat itu. kamar ulang mulai jadi bupati Kanyoko Wangkel Jawa Timbalan dalam kacing terselat budaya betul batu tiga dengan onoi rituanti yang bisa ngampungi karyo binongkon gas janggani dipati minat dipati lambangan ya sido tirang yo sopo itu ya Wangkel Jawa Timbalan sang Prabu Putri tirang undang do binongkon dadi nanggalan itu do Sedih jauh, sengaja doa alat tapi pulau sakit. Ade tampanan rasukan kasenopaken lamping ndak lo dawa sang Prabu Putri Senopaken. Semua jauh. Thank you.
panggilan supaya makin kiawak dhewe main tuliko nek awake dhewe ngalah mesti awake dhewe ora iso mesti ora enak saiki ditumpulake mbok piye wae kok awake dhewe kudu beker ora Pancen gambar bilang dijodoh. Awake dhewe ora bakal duwe aji kok bisa mateni bilang dijodoh. Menika pripun Mas? Saiki ngono. Pripun Mas? Kowe ndak atur aku yang atur wae. Supaya kowe diganjar hormat karo anggonmu. Menika saestu to, Mas? Yo, nanging ngono iki. Pustakane tak gawe. Surat ndak dheweake. Pustakane Menawi mekaten monggo. Monggo, Mas. sampun kasih gamarwan sampun kula percaya menika pustakanipun Kanjeng Adipati Minaksi. Bagus. Tadi pen. Suara gambar lawan enggak. Ayo, suara yang kowe iso mau iso ngalahin Minaksi. Nanging iki mau ya coba tak uripne damel. Yo damel kula kowe duduk ing mangsane wong. Yo bakal tak suwun iki marang jiwa kang moh. Muga-muga kowe bisa nari, iso pulih kaya iki.
Kula sampun saged nigas sanganipun Adipati Kak Jindo. Langsa wonten mergi. Kang Mas layang setoran layang putih. Beto ngebut mustakanipun Kak Jindo. Badhe dipersoalaken wonten Adipati Mojokerto. Nggih. Oh, ora to. Nanging kula dipun limpe. Oh, Kula dipun ajar ngantos iki. Ya wis kapok. nggih. Sing wis kebacut ya wis. Aku percaya yen to kowe sing bisa nggawa pustakane Kak Jindo. Yo. Tak suwun. Ayo. Sowan oleh Mojopahit. Monggo kaya sing kok iki. Pakai aku kira pesan. Monggo. Ya. Jangan senang pagiaran kemukan wonten ing duduk wonten kobaran pagi. Wonten pirang kulawaripun. Para kanca-kanca nyuwun anggung pangapunten. Saged pinanggih wonten ing Wulan Candra. Matur nuwun.